Pandemen wayang kulit klasik gagrag Ngayogyakarta, jangan sampai ketinggalan dan jangan lupa like, komen, subscribe dan bagikan channel ini agar wayang kulit gagrag Ngayogyakarta tansah anjayen bangun. Ingkang lagya suka parisuka kacarita kang kinar medal Jawi Patih Haryo Sengguni ngawi sanggya para Kurawa eling-eling para Kurawa sawetawis dumunung wonten Jawining Balewerti preksa Patih Haryo Sengguni pating larat pating bleber galak kaya Sardula Wikridita. Yang tahu kan tunggu tuniga tenggarane ngajurit gong beri maguru kongso tetek munyakaya mutulok wara pangri ing turanggo esti rekata ingkang dwaja lelayu sepit Maharyo ingkang putra Dursasana yadhung dawuh kados pundi angsal damel menapa boten pamboyonging putri keparenga ingkang putra nyuwun werta werti kabar senajan ingkang putra Kartomarma nyadhung dawuh kados pundi pamanaryo angsal damel menapa boten ingkang putra Jayadrata nyadhung dawuh Swatama nyadhung dawuh ora ngono ngger Dursasana. Kula
Kurawa pepak ana jabaning Baliwerti negara ing Ndarawati. Nggih. Ngene ya, Nger. Rikala semana angger Prabu Baladewa wis dumunung ana negara Ndarawati nglamar putra Ndarawati kang sesilih Dewi Wisnawati kang semedya tak dhawuhke kelayan putuku Sarja Kusuma. Durung ana rembug sing gumathok merga sejati Wisnawati akeh penglamar nanging durung ana sajuga kang sumedya diladeni kelayan Wisnawati. Ana lelakon ngriwuk ngempul barung sinang. Sinten? Petruk Kanthong Bolong. Petruk Kanthong Bolong niku badhe menapa, Man? Ya nglamar. Sing dilamar sinten? Wisnawati. Petro niku badhe nglamar Wisnawati ngoten to, Man? Iya. Elak ngaten Kakang Dirna. Ayo, Ger, Duryasana. Ana paribasan kriwikan dadi grujukan, guyon dadi tangisan. Lajeng kersanipun paman Harya kados pundi? Ngene ya, Dur. Mula-mula Petruk gone Selaya klayan anggir Prabu Baladewa mesti Petruk dadi pepalang. Yen Petruk cilik dibondo gedhe ora dipateni dadi pepalange Sarja Kusuma nggone arep dhaup klayan Dewi Wisnawati. Ampun kuatir, Man. Sepinten banggane Petruk. Pangge Petruk kula cek-lecek, kula idak-idak, kula patenane. Ah, bener, Dur, bener. Saiki Petruk enggal diprepeki. Yen kena dijungkranane becik bali ana karang kebulutane nek ora. Dibondo gedhe dipateni dadi pepalange putuku Dakumara dhawuh klayan Dewi Wisnawati. Bidalipun para Kurawa dina iki enggal kuwi mapano ana ngalun-alun. Enggal pedhuke Petruk ora gelem bali bondo dipateni sedika nggih dawuh monggo bidal. Dari dumawur mangamur-amur kurahan dengaran ngajurit gong beri magru gongso datek munya kaya butulok ana paribasan geguyon dadi tangisan kriwikan dadi gerujukan ki ya ning kene iki.
gumun aku. Kila mangsa duwe gegayuhan we ana sing kebarung sinak. Monggo direwangi aku pirang-pirang sasi. Nganti direwangi munggah gunung medun jurang. Mung nuruti budi kelurung raga sing bakal ketempuh ki nek ngene iki. Ngono-ngono kok ya tresna karo Wisnuwati ngono. Awak. Mbok maune karo liyane Wisnuwati ngono. Lah kok tresnawe karo Wisnuwati aku ya gumun. Wong labuhi katresnan iki pancen abot. Direwangi ben sore gejimat-gejimit. Nglabuhi katresnan Wisnuwati. Nganti aku selaya karo Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura duka nesu ora setinggil tujune dipurba Sinuwun Darawati. Ning aku duwe paugeran ora mung cukup semono, mesti adate. Adate iki mesti sengkuni karo Durna iki mesti nggawa Kurawa. Ha iki adat sing wis ki nek Durna karo Sengkuni iki mesti wis gedhek karo antuk nggawa Kurawa. Yes. Buat-buate ngabot nglabuhi katresnan. Ora mung lara pati tak ujuri ngono. Wong nglabuhi katresnan kok. Wong tresna ki abot. Pokoke cilik lara gedhe tekaning pati tak ujuri ngono. Wong bacut sumpah kok nek ora kelakon karo Wisnuwati trima ora. Mbok pira ragate janji kelakon tak turuti. Ngono. Aja meneh mung tos sing balung mulut ing kulit. Leng-leng laluang ngulati surya mangrangsang wayah. Bumi samarawa yanto. Tenan to Kurawa kok padha mrepeki ana ngalun-alun cetha karep methuke aku. Petro mandeg mandeg Petro. Sigra kang bala tuminggal sampo prang samya ngedali lir dadet wilut ing kota dah juang gung mangun cang niti minjang sang aji mijilati nyo ngedali muwus Petruk Pandega menika Ndara Kartamarma. Ya Petruk, bekti kula kunjuk tak tampa. Wonten wigatos menapa Ndara Kartamarma kok mrepeki dhateng kula? Petruk, nun miturut pengendikane Paman Haru Sengkuni apa dene Paman Pendhita Durna. Kowe ana paribasan ngriwuk ngempul barung sinak. Dadene pangertimu menawa Wisnuwati harep tak dhawuhke klayan putraku Daku Marasarja Kusuma kowe baliya ora karang kebulutan. Aja ngriwuk ngempul barung sinang lakon iki. Baliya ira iku uga. Oh niku to? Iya. Yen panjenengan dawuh supaya kula wangsul ten karang kebulutan. Matur nuwun. Matur nuwun. Dereng saged nglampahi. Yen ngono kuwi arep wani karo Kartamarma. Petruk nun, nek pancen kowe ora manut karo Kartamarma manut kowe tak cekel, tak bondo gere tak pateni supaya ora dadi pepalang nggone Daku Mara dhaup kayan Dewi Wisnuwati.
jaja muntapindo kinetap netra kocak ngundarandir on idep nyomangala cakra Druhun dimemono kaangke Kartomarma wis padano sapa sejatine aku apa kira kelingan menaku jatine nata mandura Prabu Baladewa wong edian kaya ngono kok gelarapan Gus Ndara Kartomarma ora patut banget kok mbok kok Prabu Petro ora gelem semingkir kene merganing patimu kelaku tak pecah siramu monggo mangke nek pecah nggih kula lime mangke kula ladeni Kyai Setyaki, opo Kakang Udawa. Petruk sajaipun sampun bondo yuda. Panjenengan priksa sinten ingkang mrewasa Petruk? Jagat Dewa Bathara. Kakang Udawa kula boten pangling cetha menika para Kurawa. Adat sing sampun niku anggere Sengkuni kalih Durna wonten menika wonten paribasan gedhe kalih antuk cocok niku panjenengan wong loro niku ora tau pisah anggere Durna kalih Mara sepuh kula niku panjenenganipun dadi tuk-tukane ngala lah niki kewajibane Yai Setyaki yen wonten Ludira netes wonten Ndarawati niku tanggel jawabe Yai Setyaki Jagat Dewa Bathara Petruk kowe tangi ya Petruk yen kowe tangi yen kowe ora mati tak wenehi dhuwit 50.000 kosok balene aku Petruk nek kowe ora mati kowe urip tak wenehi dhuwit 200.000 Petruk Kakang Udawa nun cetha Petruk mati saestu nggih yen kowe ora tangi nek pancen kowe ora mati ora mung 200.000 500.000 tangi yo Petruk Kakang Udawa nun sajae Petruk mati estu kula aturi dawuh para kawula kula aturi gotong Petruk damelke Treblawa nggih
Cetha Petruk niku wis mati. Sambane werna-werna kok. Jeneng dene Yai Setyaki ngendika diwenehi dhuwit 500 ora tangi bareng tak gawa arep tak gaweke trebelo kok tangi. Rekane mono tak nggo ngentol men mundak ngono lho. Terangane ping ngajek 500 wae. Terus Ndara Setyaki, Bapak Petruk. Sampeyan niku lek dadi bebeteng Ndarawati niku rak dereng bete to? Ya urung. Nek dereng Kurawa niku ngeroyok kula, mongko kula niki rembukane kalih sinuwun Mandura. Lah gandeng mangke yen wonten ludira netes menika kewajibane Ndara Setyaki. Yen mengkono Kurawa mang pethuke. Enggal kuwi semingkir tak pethukne para Kurawa kaya apa katigayane. Dan mono sira wang-wang makutha majuru jungkung budang Surati mantra endang nyomangun sang niti jagat dewa Bathara Setyaki Bapa Kartomarma Druhun ngayomi karo Petruk babamu Petruk tak pulasara ana paribasan ludira netes dadi kewajibane Setyaki yen arep gawe tretah ana negara Ndarawati Setyaki ora trima Druhun ngayomi Petruk wurung tanwurung kene merganing pati pecah siramu aja tinggal loncat. Ingkang pangkah hajar padamu ingkang pangkah ayo apa Bangsa kires sambil
Setyaki tumulurang tumandang Setyaniku garwani ira majenging rana rena wis dian bulis rawa Setyaki kang katon gawe bubar para Kurawa babamu Swatama mungkan murung pakarti kaya mengkene manut penemune Durna bapakmu ya apa ora wah kowe yen karo Rama Pendhita Durna semangkean keluh kowe arep ngina karo Rama Pendhita Durna dadi pecah dadane Swatama babu karepmu ora nrimake Kurawa bubar mawut Setyaki ora gelem semingkir kene merganing patimu kroyoan wong Kurawa ora bakal mundur jangka boh Paga apa? Asku dhewe wong manis. Ajedo. Terus. Pecah silahku. Yo. Push. Aduh. Waduh. Terus. Aduh. Pecah kula paman Swatama mundur nggih musuhmu sapa ger Petruk apa piye kedewasan paman musuh kula sanes Petruk lho sapa mengsah kula Setyaki iya Setyaki ngamuk perkarane mergi pasulayanipun Petruk layan Koko Prabu mboten badhe cawe-cawe nanging yen para Kurawa dados kewajibane Setyaki mila para Kurawa bubar maut kula semanggaken Paman Darya Dursasana pripun man Setyaki barang ngamuk welah Setyaki ngamuk lah menika ingkang dados cucu ngajurit menika Koko Prabu Baladewa kula semanggaken. Swatama mundur kana pancen Kurawa ki nek ana para gawe ora ana sing bisa merantasi. Kir anggir Baladewa kula man. Pripun menika Setyaki cawe-cawe bab menika dron diwono kaangge
Klatur lenggas kesok Petro ora gelem semingkir sediaku ora gelem semingkir kelakon juwing cacahe golong drohon dimemoron. Drohon dimemoron kaake. Petro karep wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa wis jeleh urip pun merca padha kowe bayo iya matur nuwun sinuwun kowe wedi karo Baladewa iki ajre yen kowe wedi karo Baladewa bali ana karang kebolutan ora kena kowe arep gawe cintra kali para Kurawa lan ora kena bakal ngelamar Wisnuwati nyuwun pangapunten sinuwun kula mboten saged nglampahi kula wangsul wonten karang kebulutan ning sampun boyong Wisnuwati drone dipowono nungkake juwing-juwing legale ngati drone. Pak! Ojo mlayu caca wis ora. Bos! Kresna sinayeng manggelung pamuluting cakra kumitera ring asta pangayataken muja kasektenira aja dicegati Yai Kresna Petro arep tak pateni Ragara Ndarawati sabar Koko Prabu kula aturi semene sawetawis kula aturi ginakaken penggalih ingkang wening Koko Prabu Petro wani nengake katimaganipun Kakang wani sekecap do sekecap karo aku drohon ora lega saring atiku yen ora gawe honclang karo Negara Ndarawati Koko Prabu piye Yai Koko Prabu rawuh wonten nagari Ndarawati menika badhe pamer katigdayan menapa badhe gayuh ingkang putra yoga kula pun Wisnuwati yen to Koko Prabu wonten Ndarawati badhe ngumbar deduka kula mboten lila yen to Koko Prabu badhe ngayonaken ingkang putra purunan Wisnuwati kedah mawi tirta kawicaksanan Koko Prabu Petro nun apa bener kuwi wani kelayan Koko Prabu jane kula niku mboten wani ajrih kalih sinuwun Mandura ning kudu kula menika nampi sabdanipun sinuwun lajeng kula kadhawan wangsul kula nggih dereng purun Koko Prabu piye Yai
dupi ingkang rayi mrebek ingkang purunan Wisnuwati. Yoga kula Wisnuwati nggadahi patembaya. Piye? Sinten to ingkang saged mujudaken pamundhutipun yoga kula pun Wisnuwati menika ingkang dipun ladosi Kakang Prabu. Dadi Wisnuwati duwe pamundhut apa? Pamundhutipun ingkang putra Wisnuwati inggih menika kedah mangertos wujudipun pustaka Jamus Klimasada ingkang angka kalih Songsong Tunggul Naga ingkang angka 3 Tumbak Karawelang. Yen to saged mujudaken menika senajan wonten ing Ngastina nderek dibaya wonten Karang Kebulutan ugi nderek. Sinten kemawon mboten mawas menika satriya pandhita darahing kawirya senajan to turun pidak pejaraan lamun saged minangkani menika ingkang dipun ladosi ingkang putra Kakang Prabu. Baladewa Srudaduka tupi mulat kang samyandon jurit sugal pangandikanira jagat dewa Bathara ya dewa sesembahanku. Dadi telung perkara iku kang disuwun klayan Wisnuwati putramu. Inggih Kakang Prabu. Ah Yayi. Pinarak jeng mangya suka aku njaluk pamit. Lelakon iki pamundhute Wisnuwati tak rebuke klayan Paman Pritadara. Kula semanggaken Kakang Prabu. Petro non piye Petro kowe saguh nggih. Bot-bote ngabot kula minangkani kula badhe budidaya. Lan kepareng kula nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati Petro. Kula semanggaken Kakang Prabu. Pun Kakang njaluk pamit inggih Kakang Prabu. Setyaki kula Kakang Prabu paran kawekasane para Kurawa bubar mawut estu bilih Petrus badipun sikara klayan Kurawa. Setyaki wonten dawuh. Panemune putramu Wisnuwati wis tak aturke ngersane Kakang Prabu apa dene Petruk lan klenggan iki aja nganti lena kaprayetan enggal mercambeng ana negara Ndarawati nyuwun pangestu Kakang Prabu.
Warna pandhita karya wangsit Pindha kumbang ngajaping tawang Susuhangen ngending kone lawan galiyeng kangkung Kandak bleguduk manyar-manyar selikur dina nyadong dawuh ger Pamadura kula ger mboten wonten ginanipun kula lan Kurawa Selaya klayan Petruk Kantong Bolong lho sebabipun dados kawuningan Prunan kula Wisnuwati nggadahi patembaya sinten ingkang saged mujudaken panuwunipun Prunan kula pun Wisnuwati menapa nger Wisnuwati kedah kepengin mangertos wujudipun pustaka Jamus Klimasada Songsong Tunggul Naga miwah tumbak para welang kandak bleguduk lole gampil tujune ngestina niku wonten Durna upama Kurawa niku mboten wonten Durna ajeng dadi napa panjenengan ampun ngoten lho wak niku Gundil pripun niku menapa sampean mboten kelingan sing duwe pusaka niku anak kula murid Puntadiwa sampean kudu eling Pandhawa niku do duwe negara kelakon babat alas Kandhawa Prasna niku nek mboten saking iguh kula rak mboten kelakon do duwe negara niku nek mboten wonten Durna mboten do duwe negara Pandhawa ampuh niku nek mboten wonten gurune kaya kula mboten kelakon nggih pramila gampil mangke kula ingkang tanggung jawab kula badhe sowan mboten Garing Amarta badhe nyuwun ngampil pusaka kagungane Angger Prabu Puntadewa. Inggih, Bawan. Yen mekaten kula semanggaken pusaka kagungane Yai Prabu Puntadewa. Kula semanggaken. Oh nggih. Adi Arya kula Kakang Durna. Panjenengan badhe ndereten Ngamarta menapa mboten? Ah nggih melu. Nek mboten kula tutke sampeyan iku sok bebayani. Adat sing wis anggere tindak ijen malah nyemelangi nek ora ditutke bahaya sampean iku. Kok werna-werna. Ampun kuwatos, Ger. Tentu kelampah putu kula Sarjang Sumedhaup amargi pusaka menika sing kagungan anak kula murid nyuwun pangestu, Ger.
Sri Tinon langening pamyat busana maneka warna renggeng kencana retna obrok bandera layu kumitir sindrang pandres sing maruta Sirna kumaraning wiyat mantian kumlebeting bojo Subrasta kayune pangkeprapal Puspita hanjraing siti Karon mawur katyuping angin kukiloan yarasu mabar ulung-ulungake ndang maut peksi katrajang satuwana padha ngilar ngungsi papan awit kaprabawan ginira Bandayuda para Kurawa mengsah Kilura Pitruk sawetawis dinayomi Dian Haryo Setyaki pinangka bebeteng nagari Ndarawati. Dipinggining data Dewi Wisnawati ingkang nggadahi panuwun kinarya nyuwun wujudipun pusaka tetiga satemah kebat kaya kilat kesit pindha tatit panita Daruna sigra ngupaya tumuju wonten nagari Ngamarta. Semanten ugi Kilura Pitruk sawetawis huncat saking nagari Ndarawati. Pungun-pungun tiasira Kilura Pitruk sayekti munggah gunung medhun jurang. Nacat jurang jero awit jroning penggalih. Daya-daya kepengin kalampah Anjatu Krama putri Ndarawati Dewi Wisnawati. Sinigek genti kang kocapok menggerakan nagari Ndarawati ngajengaken pundi kang kinarep sambeting carita nanggih nagari Tranggulan Jagat Nalendra Tranggulan Jagat kasebo para kadang sentana eling-eling Nalendra Tranggulan Jagat Nalendra maksih Jaka Tumaruna tinon saking Mandrawa candrane kawistara kaya gegandhingan kunca